alon Depoke nyangkol ning wiwitan pelem, guys. Jadi ora makat-makat gini, guys. Sudah maning ya kan. Sudah maning kak, sudah maning. Sudah maning kowe ditambah maning. Sudah maning. Yo maju. Kuat lur taleni ku. Awas kena iku, mangkat salone mangkat iku salone geser iku awas ngebrok. Guys, kalau markir mono. Pokoknya lebih jaga sendiri aja dia. Awas. Tanpa. Jadi priwen cerita ya kia. Cerita keduren salon ta. Keduren kok. Kurang lega dalane. Iya. Aku mah dari kurang lega dari. Bilang salonnya biungmu.